wengi iki nalikane aku pisan ketemu tak umpapake sliramu pamit aku pamit mulih bali ning kuthamu sepine ati nalikane ing wengi iki ora ngono tumetes eluh ing pipi usiramu kapan bali kusumane ati amung tunggu lan amung pamuji kutong ayokjo kang tansah ngancani sepi ning rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan undurmu tak tunggu ing wengi iki nalikane aku pisan ketemu tak umpapake sliramu pamit aku pamit bali ning kuthamu sepine nalikane ing wengi iki ora nyono tumetes eluh ing pipi sliramu kapan bali kusumane ati amung donga lan amung pamuji kutong ayokjo kang tansah ngancani sepi ning rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu sing hitungku kanggo sira absari ning kalku esemeka manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu nimah
ya mung siji sasotyaku memanehku wong nimas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji sotyaku nanging kabeh kuwi muspra eling kalamun kuku sing tresno wis tak coba ngalehke sliramu nanging tak lali-lalitan bisa lali Sotya tulis iki tunggu kanggo sira Hapsari ning kalbu eseme kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu ning ati yo ndika kang sawiji langit bumi kang hanyekseni nalikaning ngucap janji ana lati ya mung siji sasotyaku memanehku wong nimas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji sotyaku eling kalamun pupu sing tresno wis tak coba ngalehke sliramu nanging tak lali-lalitan bisa lali nanging tak lali-lalitan bisa lali Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa
enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani swarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe kanjarane iki saking protamu satu kali pun lakon sewu siji atensi saking Roko Mas Diva. Aduh Rama itu ngapuranen aku sing ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani swarganing donya ana sukune wong tuwa gedhe kanjarane swarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe kanjarane kaya rinu citra ning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya
Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso duh wong ayu mung weling kumring sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu citra ning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso duh wong mung weling kumring sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa